Wong. Iki jegok nang kene iki koyo iwake akeh. Wah. Anak-anakku kutuk weh. Lah kowe iwake kutuk matok iki. Jaring ae iki. Masuk. Jan, nang endi garangan mau ki? Ngejak ngarit kok malah gludur. Aku sing kon ngarit jane ngendi to wong iki? Cari kebukuan kene iki. Nyapa to? Enggak, cepet. Nyapa? Enak iwakku tuh. Enek apa lo? Enak iwakku tuh. Ya Allah, mbok ya lawan lo. Cepet. Lah, Jan. Cepet. Iya ya Allah, jan iki enek apa to? Iwak gede wis lambune ning ndi? Lah mbok to. Iwak apa lo? Wis to kakak ngomong. Cepet. Ya Allah, jerune koyo ngene iki lho, Pak. Cekli astagfirullah, lah iki jeru banget. Ya Allah, iki jerune ra milih aku dikedelap. Ya Allah, piye iki? Iya ya. Pasang. Ya Allah, iya. Iya. Maju. Aku angin iki lho, kengana suket ning jero. Bebeh ya Allah. Sabar. Maju terus. Wes maju ki lho. Bebeh. Ya Allah. Lah piye lho jerone kaya ngene kok Yo iwake ngene. Lah piye lho jerone kaya ngene aku mlaku kangelan iki lho. Gede malah. Sik ngaret diganggoni. Wah, engko diganggoni. Lah buktine wae malah ra entuk ki lho. Ganggoni wong. Malah Wong direwangi ngaret malah. Wong iki terahno jengkelne. iwak dikit. Wong kene iki wedi jero malah. Ngajar tenan wong iki terahno. Kurang ajar. Wong gara-gara kowe. Gara-gara aku apa wis aku ora sida ngarit ngene iki malahan. Kemblah kabeh iki piye? Kutuk. Nasibku. Aku tok entok ora kok dadak. Hampir. Ya, mau kok. Aku mbok kei suket. Gerak iki. Ora kena. Aku ya ora wedi. Kemblah koyo ngene iki jan. Wong iki tenan njaluk dijaring, sampean njaluk dijaring. Jaring ngene. Nah, wih. Jengkel tenan. Wis mlaku ning banyu ki angel kok malah. Wong kok. Sapi ra nek pakane gek ndang balik selak arep ning pasar malah. Alah. Kang urus iwak. Ya anak-anak. Ih, panganan suket nih. Suket nih panganan. Panganan kabeh suket nih. Jengkel tenan. Lah kurang urus. Wong kok. Terus ngono. Iwak gede malah muncul. Kang ental sih jane.